Panyuwun saka alam kubur. Panggautanku sak temene minangka tani mleni lan open-open Rajakaya sapi. Nanging sakrene mbiyen aku tau mondhok nyinau ilmu agama. Senajan mung sithithik dening tangga teparo, tangga nunggal desa. Nganti tekan desa-desa sak kiwa tengene, aku banjur kulino dijaluki tulung ngrumat lan ngrukti mayit. Nalikan mimpin tahlil lan uga ngladeni majelis taklim Nurul Hidayah. Sing kegiatane kaya dene maca maulid, yasin tahlil, istighosah lan liya-liyane. Mapane ing langgar ora patiya gedhe ing kulon omahku caket. Mbok Saminah tangga caket omahku sing uga sregep melu-melu ngregengake langgar. Esuk kuwi teka nalika aku lagi ngomber sapi ing mburi omah. Tekane tawan-tawan tangis. Ember wadah konsentrat ndak pasrahake mbok wedok. Sakwise reresik awak, Mbok Saminah nuli ndak aturi menyang ruang tamu. Nampa tekane Mbok Saminah, ya mbok nah esuk kuwi kanthi tawan-tawan tangis. Aku ora maido, krana ya durung suwe anggone kelangan anak lanang sing banget ditresnani. Joko Kumalakala, anak lanange mbok nah sing jenenge Prihadiku, lagi udakara 10 dina kepungkur anggone mitung dinani. Malem Senin Wage. Sakwise rada lilih, aku banjur kandha. Mbok nah, rak mestine wis kulino ngrawi majelis, ngrawi pengajian, ngrungokake dawuh-dawuhing ustad lan ngalim. Sedih kena mbok nah. Nanging aja gebacut anggonmu ngetuni lungane Prihadi. Diikhlaske mbok ben lepas parane jembar kubure, ben entuk nikmat kubur. Kandaku nuturi. Kula pun ikhlas nak, saestu demi Allah. Semaure mbok nah. Dheweke yen ngundang aku sakploke ngimami langgar. Dadi nak kadang kala basa lan sok-sok uga ngoko. Mbuh apa karepe aku ya ora tau takon. Mbok nah iku pancen kenceng ibadahe saka pangrasaku. Kula ngertos nak, yen pesti rejeki lan pati niku sampun tinulis manungsa kantun nglampahi. Lah kene mbok nah yo ngerti. Nanging gene yo mbok nah kok ijek muwun wae. Sajake kok ora bisa ngikhlasake lungane anakmu Pri. Aku mreksani mbok. Pri, anakmu lanang iku bocah sing apik, sregep ngibadahe, ora kakean gunem, bangun miturut kelawan wong tuwa. Aku yakin mbok, anakmu lanang iku wis tentrem ing kanane. Dadi aja kok reridu kelawan tangismu mau. Mbok nah meneng sajak ngedeleng, nuli mbacutake kandhane. Nah, sakwise 7 dinanan nganti saiki iki aku kok diprimpeni terus kalih Pri niku. Saben wengi ora tau godhang. Dadi aku ya meksa kelingan terus nak. Ngimpi kembange wong turu mbok nah. Kandaku. Ning mosok saben wengi to nak? Jenengan diprimpeni pripun to mbok nah? Pitakonku sak banjure. Dole Pri niku sajaran turene
lungane niku pengen dikanteni kembar mayang. Semaure Mbok Nah karo ndingkluk. Aku meneng ora nyambungi rembug meneh. Bingung kudu nyauri kepiye. Nganti wekasane Mbok Nah pamit ninggalake omahku. Dilalah kok dadak nganggo kepikiran barang aku iki marang swargi pri. Pewayangane kok yo terus kegawa ing telapukan mripat sakwise Mbok Nah mara menyang omahku iki. Saben bubar sembayang mula tansah tak koberake ndongaake dheweke. Murih pri langgeng ing kanane. Prihadi dijoko bagus. Bocahe menengan anteng sregep ngibadah. Sak ngertiku mbangun miturut marang wong tuane. Anggone tinimbalan ngayunan iku. Merga nandang loro. Dadane krasa ampek besesek. Awake panas banter. Sawetara dina dirawat ing rumah sakit. Nalika awake rumangsa rada kepenak, banjur njaluk mulih. Bareng tekan ngomah. Sesuke malah tinggal donya. Nalika aku ngurukti jenazahe, nalkenake yasinan. Nganti 7 wengi ora ana perkara utawa babab sing nyolowati. Kabeh lumaku kanthi wajar lan lancar, normal. Malah ndak sawang saka praupane. Nalika aku ngelesi ngafani prihadi. Sajak kaya wong turu angler. Aku dhewe uga banjur kaget. Nalika wengine aku uga diprimpeni swargi pri. Dheweke teka ing impenku. Nganggo kopiah ireng, klambi koko putih lan sarungan ireng kaya biasane yen dheweke majelisan ngono kae. Sakjane ing sakjroning impen ora kandha apa-apa karo aku. Mung mesem banjur maklap. Panyawange marang aku sing ndadekake aku dadi mikir. Kok sajake pri kaya arep kandha ning kandhek. Kok kaya-kaya bener apa sing dikandhakake Mbok Nah perkara kembang mayang. Senajan dheweke meneng wae sakjroning impenku kayane arep muni lan embuh gene yo. Aku kok duwe dudutan menawa dheweke duwe penjaluk kaya sing dikandhakake Mbok Nah marang aku. Mongko aku dhewe duwe panemu menawa wong kang wis ninggaliku duweni penjalukan sing aneh-aneh kaya sing jari penjaluke swargi pri marang mboke. Kadangkala iku saka pakertine Jim Ifrit ya bisa. Jim sing tansah ndampingi pri. Sing praupan lagak-lagiane jibles pri. Aku pancen ora gampang percaya marang babab kaya mangkono kuwi. Krana seprono sprene aku ngrukti jisim, ngrukti jenazah, durung tau mrangguli bab sing aneh. Upama ana cerita-cerita miring sumebar ngenani jisim sing tak rukti saka rumangsaku kabeh, ya mung manjing cerita. Aku dhewe sadurunge malah durung nate duweni pengalaman sing aneh-aneh. Nanging embuh gene yo, swargi pri iki kaya-kaya isih nglibet wae. Senajan aku ya durung tau ngerti. Mung saka perasaan lan saka rumangsaku dhewe. Dijaba liwat alam pangimpen. Apa penjaluke njaluk dikancani kembar mayang kaya sing dikandhakake Mbok Nah kae kudu diwujuti? Aku bingung. Ing sawijining sore, Warsita kanca kenthele swargi pri mara menyang omah. Tekane nggawa cerita semu wadul menawa Warsita kerep ngimpekake pri. Pri njaluk supaya lungane dikanteni kembar mayang. Pri niku sakjane rak pun kepengin rabi to, Lek. Kandhane Warsita ana ngarepku mbukani anggone cerita. Kula nate diajak rembugan perkara niku. Lah rabi karo sapa? Isna ini, Lek. Apa ya Isna ini nanggapi? Pitakonku. Enggih, Lek. Kok kowe ngerti? Aku takon meneh.
Lah kula kerep dituduhi lan kerep maca SMS Lek. Intine Isnaini purun kok Lek. Malah Pri diken nyambut gawe sing temen. Nyelengi padosangu kangge ningkahan Lek. Aku unjal ambekan landung, krungu kandhane Warsita sing kaya mengkono kuwi. Sakpungkure Warsita, aku mokar mikir, nyoba nggodhak-ngadhokake lelakon kang ana. Mbok Nah lan Warsita kok jebul padha dene diprimpeni swargi Pri. Lan aku uga mestine. Mbok Nah yen ketemu aku isih wae kandha menawa Pri isih tansah mrimpeni njaluk lungane dikanteni kembar mayang. Sing ndadekake aku sangsaya gumun. Isnaini dhewe uga malah wis cerita marang mbok wedok. Sing intine cerita padha karo sing diceritakake Mbok Nah lan Warsita. Uga panggraitaku dhewe. Nalika Pri tekan sakjroning impenku. Masa iya ana wong wis ngadhep gustine, duwe penjaluk werna-werna. Sedeng mikir nasibe dhewe ing kanane embuh kepiye. Aku bunek lan jibek. Aku rumangsa ora bisa mutusi dhewe perkara iki. Mula tinimbang mengko kleru. Ndak niati sowan marang pondoke bapa guruku. Ya bapa guruku sing muruki aku ngaji mbiyen. Aku sida sowan pondok temenan. Ningale prihadi nganti tumekan impene Mbok Nah, impenku, impene Warsita lan Isnaini. Sing surasane padha njaluk dikancani kembar mayang. Ndak aturake ana ngersane Bapa Mursid. Karben enggal entuk pirampungan utawa pepadang. Ikhtiar apa kang bisa dileksanani dening keluarga saengga Pri ora tansah mrimpeni wae. Dawe Bapa Mursid cetha trewaca supaya penaluk ngenani kembar mayang iku diudaneni dituruti. Nanging sadurunge kembar mayang iku kependhem, luwih dhisik arwahe Pri kudu didongakake. Semono uga sakwise kembar mayang iku kapendhem dikubur, arwahe Pri uga kudu didongakake kaya lumrahe wong ngirim donga ngono kae. Neng kabeh mau ya mung dapur budidaya. Perkara asil kabeh ana astane Gusti Allah. Ngendikane Bapa Mursid sadurunge aku pamit saka pondok mulih menyang omahku meneh. Tekan omah Dok, aku langsung menyang omahe Mbok Nah. Wanita kang wis tengah tuwa kuwi rada kaget nyemurupi tekaku. Nuli ndak kandhakake ngendikane Bapa Mursid menyang Mbok Nah. Cekak cukupe Warsita ndak perintah parani Bagas sing kulino dekor ana nggone wong duwe hajatan mantu. Takon gawakake kembar mayang sepasang. Ngarepake surup kembar mayang iku wis kelakon dadi. Wengine dianakake kirim donga kanggo arwahe Pri. Nanging ora ngaturi jemaah utawa wong akeh. Cukup aku, bojoku, Mbah Nah, Warsita lan Isnaini. Lagi entuk setengah anggone maca Yasin. Isnaini mingsek-mingsek. Tangise ora bisa dibendung. Nganti kirim donga rampung. Tangise isih durung wis. Dicedhaki direh-reh dineng-nengi dening bojoku. Panggah isih mingsek-mingsek. Karo srikutan ngelapi eluwe. Isnaini nuli nyerakake HP-ne marang bojoku. Dibukakake pesen masuk SMS. Isih durung dibusak SMS saka Pri marang dheweke sadurunge tinggal donya. SMS mawa surasa tresna. Mangkene mungguh sithik ukarane SMS sing kober ndak waca. Aku arep lunga adoh nih. Apa kowe sago ngenteni? Ya mesti wae to Mas Pri. Neng aku ora bali ki. Lunga kok ora bali ki nyang endi? Yen butuhe wis cukup, rak ya bali.
Yen ora bali, aku jakan sisan. Ning aku lamaran dhisik nanggone wong tuaku. Kabeh sing ana omahe Mbok Nah brabak maca surasane SMS kuwi. Isnaini wis lilih dituruti akeh-akeh dening bojoku. Pusanane aku bisa nampa kahanan, bisa ngeklasake lungane Pri. Sidane kembar mayang sepasang, sing siji ndak pendem mepet kuburane Prihadi. Sijine tak go mulih, tak gledhekake menyang pungkuran. Wengine baleni kirim donga meneh kanggo swargi Pri. Kahanan keluarga wis wiwit tentrem. Wengi-wengi sak banjure Pri wis ora mrimpeni meneh. Mesti wae ora mergo kembar mayang sing ndak kubur jejer karo kubure. Nanging aku percaya kabeh kuwi karana kersane Gusti Allah Kang Maha Tunggal. Muga Pri lepas parane, jembar kubure, dinaku pangerane, kasuda dosa kaluputane, kawuwuh ana ganjarane. Pinaringono nikmat kubur, ayam tentrem sak kabehe, rahayu sagung dumadi.